Sama saya Omen, saya ini nge-record ini loh WL Toys. Kita coba track lawur sembongi awas ini bro. Gini nang Sidoarjo Street. Saya ini wingan kita review bosku yo. Saya ini piro ini teme kecepatan ini ya. Men, paus percobaan WL Toys. Kita track lur. Thank you.
Ketok rek ya. Oh. Yo yo. Well to si pau panter lur. Wes hampir tapi aku kan duit tem-teman gawe ngetes kilometer. Tapi recommended lah gawe awal-awal kabeh sing pemula aku wis. Woi sih lah pokoknya. Mantap lur. Kecepatannya luar biasa. Kita review lur, iki speknya mantap iki lur. Lur, sekok sing di anono iki upside down lur. Iki khusus iki lur. Iki jerone ana oline iki. Ana oline. Iki duduk brushless. Tapi brush head piro ngono. Iki SC ambek receiver dadi situ ambek iki gak salah wis waterproof wis ah. Baterene 7,4 baterene 7,4 lur 7,4 1500 mAh spek gahar iki lur. Tuh iso nyekoke lho. Oh, istimewa lur. Iki plastik RSR Ready Speed Trans. Wis lah iki recommended. Asik gawe pemula-pemula yang masuk iki. Yo iki ono M2M Racing. Wis jos lah pokoknya. Sip, kita tes nang mall pelayanan publik lur. Asik lu pokoknya lur. Yuk, stay tune terus lur nang channel Sentolopologi Ready Speed Racing to Runs. Yuk. Ketok rek ya.